Bila semua yang terindah yang ada di dalam dunia ini berkumpul dan menjadi satu di dalam sebuah tempat bersama. Bila semua yang tercantik yang ada di jagat raya ini bertemu dan menjadi satu. Hah? Lha wis semenjak kowe ado ning kono ku hubungane angel. Aku kudu piye ta dadi wong ta? Telepon awan ngomong sore, telepon sore ngomong durung balik. Telepon bengi jarene wis kesel lho. Tantane wektumu telepon ya ora telepon. Lah, halo? Halo? Malah mati. Raih segala asa dan cita, buat semua bermakna. Telepon mati. Angel men lho. Kerja apa to jane ya meneh mulai iki? Hei. Apa tuh? Wah, iki ngaget-ngeti wong fair. Kondi kowe? Biasa lho. Golek-golek purel-purel. Alah, purel wae iki yo. Ngopo rek? Kita nek wajahmu wis kumel, semrawut kayak cucian seminggu ra dikumbah ana kae. Lah, Biasa lah. masalah opo? Siska kan pindahane Rembang. Wis pindah wae. Sido lagi wis seminggu kok. Lho. Jadine pindahane Rembang hubungannya tetep iso ngabari, titik ngabari nyatane ndi. Lagi seminggu tak telepon angel pol ngene lho. Tak telepon awan, jarene cek kerja kon telepon sore. Tak telepon sore, ijik rung balik. Tak telepon bengi, jare wis kesel, wis pe turu wis ngono lho. Ya iku ya. Aku mengkesane ya kudu sing sabar jenengane hubungan jarak jauh ibaratnya LDR-an lah. Intinya ya sama-sama pengertiane ya syukur-syukur napa awakmu anak waktu ya ngalahi rono lah piye keadaane kono ben reti ben awakmu ben gak gampang salah paham. Terus Ngono. ya paling nek ngono ya wis kapan-kapan kok tak usahno lah nek wis ana nganune tak ngono. Mending daripada ndelok wajahmu semrawut aku paling muantak mending Masa aku semrawut? semrawut kok Gantengnya enak semrawut lho. ajur mumur wis. Lah, gak lah. Wis mending golek nggon enakan, nggo nyantai, pikirane fresh. Nendi kowe? Lah kopinan kono lho mbok wis delok. Kopinan, mbok nom. Oh iya, mbok nang kono wis. Aku ra nggawe duit ya, Pak. Ya engko entuk kasbon kok. Heeh lah. Iya wis, tenang ae. Tenan ki. Iya, iya. Bayar saya ya. Ya gampang. Wis oke lah, ya wis. Bila semua yang terindah yang ada di dalam dunia ini berkumpul dan menjadi satu di dalam sebuah tempat bersama. Bila semua yang tercantik yang ada di jagat raya ini bertemu dan menjadi satu di dalam raih segala asa dan cita, buat semua bermakna. Tinggi, Fer. Ini gua tarik semua enak. Gue nape menene, Fer? Dah, ngopoin kono? Itu sopo? Kancaku, Cuk. Hah? Indah kancaku. Mosok Indah? Yo, biasa iki satu indang. Ora pantes nek gue jeneng Indah. Sopo? Daniel. Dah Daniel. Oh, Daniel. Yo. Duh. Apa mau? Mbak. Iki ono. Lah kok gak pesen-pesen apa? Aduh. Lah pesen itu mendoan tok itu. Ya Allah. Sana lha kok mesti ceritane. Oh, jalan-jalan mampir. Lah pacarmu nandi sing wingi. Lah, lo wingi-wingi muter-muter lewat ngarep rumahku saben dino, andinge pedhot. Lah saiki sapa gandengane? Oh, dhewean. Dulu. Terus saya wetengku ki
mules karo mandi sik. Ya, aku cek kancaku juga apa-apake. Penenti Fer. Ketemu mules, guys. Iki ono Wis gak apa-apa, gak apa kancaku wis penakan kok. Gampang. Ya wis ya. Jos lho. Gak, tok. Ya wis. Mas, Mbak, enggak pesen. pesen Mbak. Iya, ndang pesen. Mau. Pesen apa, Mbak? Ya. Teh. Aku ya teh wae loro wis. Wis kapok kapan nah wis tambah mumet tambah semrawut lah wis tak kirimno yangmu sing biyen kudune dadi milikku malah mbok rebut dhisik nah aku gak iso entukno wonge yo kudune awakmu kudu ra iso entuke wis direnono bakal tak bales. Kancane Ferry, Mas. Heeh, Mbak. Omahmu ndi? Omahku ya ada yang Mbak tonggo desa aku, Mbak. Oh, alah. Sampe Fer kok ndi? Ya mau ki aku nang Simpang 5 Purwodadi ku lho. Di ora ketemu wonge dijak ngopi rene lho. Jarene golek refreshing sih. Lagi galau mesti. Yo ora, Mbak. Mosok cah enom galo saiki ora ono galo, Mbak. Oh, sapa ngerti ya? Duh, Mas tadi es teh dua ya Mas? oh iya, Mas. Niki es teh nggih. Ki kopinya apik ora nggo nampan ya. Wong ya pesen es teh dijaluk nampan Mas. Terus udah Mas. Nggih. Saya pesen es teh. Tenan model apa iki? Oh ya wis wal dulu Mbak. Ayo. Fer kok ndi le Per? Biasa. Iki nek kamar mandi polapo. Potong gua rasane kruwal-kruwal cuk. Santo. Oh man, opo ki jamur apa ya Allah Gusti. Oh niki. Lah, Wah. Enak cah. Ya mau dengar berapa? heh? Ngobrol apa-apa mau? Enggak apa-apa. Nggih. Ajane ki awakku ya pantes karo kowe deh, daripada tenan. Salah nane ngomong. Piye? Ora apa-apa. Aku dewe. Timbang karo kono mending iki sepasti-pasti wae. Tak bocek ya. Mosik. Duh, Susu aku. aku lagi teko kene. Kok susu? Pedang nanti wong pacaran ra duwe. Susu janjian. Wes teh ro diombe, Mbak. Ayo. Es teh nganggo sakulah ya. Ya Allah, Gusti, memele anak sapa kuwi? Piye? Glem. Ndi kuwi ya sumpah. Wah, Daniel ngono kok. Ora, justru cepetane enak ngono kuwi. Enggak. Enggak, enggak. Enak-enak. Enak. Kercok. Aduh. Iya, saya tak bene Pak deh. Oh, timbang. Aku ngelak ngombe belas. Cuma pete wonge gelem. Gak apa wis, enak. Corona lho. Guys, enak pokoke. Terus lambene mbak iki manis. Tur. Iki lapo e? Maling cangkemmu rene. Lapo sing iki kancamu. Oh, alah maling. Maling buahmu iki. Lapo. Wis ana ta mengi? Malaku dulu lah. Nanti. Malaku dulu. Yo sik satu. Wis adus-adusan ki masalah penting. Jaket. Iya. Begane. Maling bolo apik-apik maling. Yo ngat. Nanti. Wis ngger malam, Bang. Karena aku tak cerita dalan. Oh. Ngger malam kok ceritani. Aku. Mlaku wae motorku tak gadeno kok. Pak kesel rene nanti. Wis gua ki urusan penting ki, Tur. Wis. Ora lah ngalang-ngalan wae. Wis go meneng wis go. Kamu ngadu. Wis go lah ngir melayu. Ayo, Tur. Wis go kirim malok kok yo. Selesai kok. Opo nih? Nanti. Kirim malok sik. Lah yo kok ndak tumbakan ki kene kene. Nek kene ki gone sepi. Sing rada ora menang kono lho. Oke.
Ayo sih numpak. Lah hujan lho, kayak mlayu. Lah. Ojo numpak bus ra dedet aku. Iki dapat motor. Ayo. Lah. Karena semandek betul. Jadi, Ramadek tegat kutanya. Tabrak kowe yo ngarep. Jar. Wes. Nurut Mas. Arbal ya. Yo. Oke dong. Siska I'm coming. Jane penanti. Wes kok anggere melok. Penanti. Melok anggere melok. Nanti. Lah melok ki anggere melok kok melok nendi? Ditutui to. Wes go lah. Meneng melok kok nek tekan gone tak doi. Lah tekan gue sama apaan? Wes kok nek tekan gone tak dudoi. Nanti. Alah, anggere melok kok nendi wae iki lho. Angel wis, penting melok. Oh, iki to sing jenenge setia. Malah berduaan karo cah wedok. Ngene kok ngomongnya setia teko ndi? Ya Allah. Masih. Dok. Kenapa kayak kok beremeng-remeng? Enggak apa-apa, Bu. Wes, Bu, aku tak mangkat kerja sih ya. Hati-hati ya. Oke. Assalamualaikum. Salam. Buta yang patok Siska. Hui. Tur. Cewek ayu tur. Wah. Wah, sastra. Undang itu. Jane penanti re. Wes go anggere melok go. Iki kok takok wit mau yo. Nanti. Melok sik go, engko tangan ngono tak duwe. Marani Siska. Siska sopor re. Siska cewekku ki to, coy. Sing di. Alah. Loh. Nang? Kowe kon ndek? Nang? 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 Ki ana ibu ngomong kok ya meneng ae iki lho. Nang ki kon ndi? Sedina kok ra ketok. Rak ngantek mulih, rak mangan, ibu ngantek khawatir ngono ki lho. Nek kon ndi Nang? Nah, kok dijak ngomong ibu kok meneng ae iki lho, rak sopan. Ki ku lho meneng apa kok meneng ae? Halo. Iki njaluk apa kok meneng ae ngono ki lho, padune ibuke kok. Halo. Aduh, main manuk. Manuk? Lah manuk ki dienggo apa? Pengen kok manuk ki lho. Ke dolanan tok. Manuk kok dienggo dolanan. Kan nek pengen rumah-rumah tuh ana sapi wae. Gopo manuk. Gak seneng ibu kaya manuk-manuk barang ngono kuwi. Senengku manuk. Ora ana gunane lho manuk kuwi lho. Tak tukoke sapi wae ya. Kono ke ngurmati sapi ya, ana gunane. Mau anak sapi ya? Ibu gak seneng ngurmati manuk, ora ana gunane, urus wae ke. Jual gue udah anak main mangan aku. Nang, Ya lah, tukang manuk rapi mangan aku. Rapi. Dit. Sapi dia nopo, nyari panas-panas untuk sapi. Jadi yang gue dulu manuk, sapi dia nopo nyari nopo, nyari no. Wes turu terus ya tur lah, anggere turu gong. Kowe nek tak gone tak gugah.
Waduh. Asu ki. Sopirnya ra seneng bingene iki. Jeglong. Pedot. Ojo. Mulai wedi. Wes mending kon numpang kok malah mbok ngene iki lho. Santai Pak, Kok nek santai. kene kon mudun piye? Lah yo wis. Iki jaduh. Aja adong ngene ya. Kesel. Terus. Sapi iki. Nang. Mam saya? Mah, Bu. Nara aku tumbas sama mau mau. Nang, kene dikon wong tuwa iku lho sing nurut, ben nyenengake wong tuwa. Ayo iki, mam saya. Mau nara aku tumbas manuk sik mau. Ya rene melengak ibu sik lah. Ih, tak lekok iki. Tapi mam saya. Matur suwun, Bu. Ya. Ayo nang mam saya. Wes sik Bu lagi manuk sik. Nang, mandi sik. Ini kena tukang manuk. Kena dingon-dingon yang mah. Ya, ini apa? Jangan buka sik. Takut sik. Tangi Mas, Apa Mas? Apa? Tangi wis mudun. Lah kok wis tekan rek kon medhun. Urung. Yo kon tak meneh, kon tekan rek. Kon medhun. Boleh mau mundur, kita main game arah Surabaya. Iya. Jalan ketemu. Mas, tekan Mas. Tangi Mas. Tangi Mas. Tangi, tekan. Tangi. Be, Pak. Be. Tekan Rembang arah Rembang nih. Sampai Loh. arah Surabaya Mas. Lha iki pas tekan rek. Ayo rek. Lha urung tekan Rembang kok boten mudun. Aku arah Surabaya, Mas. Oh, bener Surabaya lho. Lah sampean arah ndi? Penerbang. Yo medun kene berarti. Oh, iya wes nggih Mas. Sampun Mas ya. Ya. Mudun tur. Wes. Ya, sono Mas ya. Oke. Nggih. Aku. Ya. Kon Mas yo. Nggih. Pipi to tur. Lah gak gener. Kene rembang manukku rek. Mlaku sik lah. Langsung. Ya. Ini ki tur. Lah kuwi rek. Wes go penting melok sik tur. Kesal mlaku kok. Dadi kanca wis sing solutif. Kanca sambat wae. Lah piye? Bocah aku rek. Go penting tekan. Mandi, tekan. Lah lu ora dianggep beli wae. Lah dodo prodati marani iki. Beli ora dianggep. Aku sakno kowe malah. Wong sik. Sis, Ayo beli. Ki aku beyo sis. Ayo beli ora dianggep. Wes. Lebu aku pengen ngomong karo kowe. Lebu. Kok kowe. Nyapa kowe ning kene? Mikir. Ah, mikir. Iki yang nopo rek jenenge?
Apa ya Pak? Apa? Sakjane ku serius ora sih karo aku? Ya serius. Tenang ya. Jane itu lah. Iya, dan tak orang itu kompor tadi sampai kang opo. Kok nopo? Apa maksudnya iki? Kita tunggu lagi. Ya enggak lah. Tak penting juga amat. Lapo kae cah kae. Yen mano iki? Paranane. Gila. Lapo le? Iku lah apa? Manopo iki? Rasa iku. Ah, colo malah. Wani. Wani, ora wani, colo piye? Colo. Lah, jadi ngono lho ya ceritane. Oh, no. Ya wis lah, aku percaya karo kowe. Wong asline aku yo ngerti nek awak ngerti wong setia. Setia no. Aku Wis lah, ayo jalan-jalan yuk. jalan-jalan. Nek kene nanti enak jalan-jalan ya. Ya nek kakak bisa bareng Nah, banget. bener ya. Oke, salah saya. Salen toh. Salah tak tunggu ya. Apa nang? Kalau hilang, aku rasa sakit dol kok mana hilang. Karena iki lho Bu ilang Bu. Lha iki kan sing tak tukoke wingi. Sapa? Sapa sing jupuk? Sing kok kok wis kan. Ana sing sak. Yo, Sing kaya apa wonge? sing lemu ngono Bu. Lah kek lampu ora ono to. Iki anake sapa? Manuk kok digowo. Ayo dudono ndi wonge? Wong mlayu. Oke, ku cara aja nangisan. Cengeng. Wis tenang aja nangis. Nah, wes no. Mau ning ndi yo? Aku gak ngerti. Tur. Lah kok iki. Tur. Hilang. Jalan. Tinggal. Mas, maksudnya piye? Iki kawasan buru. Ya, musik. Jangan. Kok ini, Mas? Kita buru kono, Mas. Ora anak kowe. Masuk, Mas. Aku pergi. Oke, Mas. Oke, Mas. Kamu tak jopol kok barang tak jalan. Barang wae Mas, barang wae Mas. Saya Mas tak jimono Mas, tak pecah Mas. Saya aku rapi kalung. Sandal. Boleh nih sana. Jon, malah bebel belur nanti, gue wong ngelin pol, malah jodoh si preman. Nasib.
kabeh. Duh. Konsong gateli. Mau iduan ono dibuti terus. Iya ngene iki gue. Gendo tenang ceritane. Wangi estafetan kok ngerti. Kok Rembang. Mandeg loro kon medhu neh. Ono to iduan. Aku tak kabeh. Iduan iki mbas galanya. Ngel. Premane enggak teli kabeh. Lu gasku. Iki Pak Tur ya? Oh, kenapa Dene? Tur. Oke, Tur. Tur. Gini-gini dasem. Woi. Gas. Munjuk kabeh. Lah kok iso? Yo. Lah iki jene gini. Wah, temu preman ning ngono. Lah kok iso? Lah mbok tinggal rek. Lah kok kabeh mangkat golek rono ya, ya? Oh, mulo dadi wong telusur wae kadal butuh kok. Lah kowe penak wong kene dhewean. Jajal ceritane mare sejoto wong ceritane piye? Angel kowe angel. Iki sing angel. Ono jal iki enggak. Hei, mana tuh mana kowe? Ono. Mati. Bu. Woi. Waduh. Kenapa bengak-bengak niku? Sebenarnya baru mau. Ini boten, Bu. Boten. Kowe sing jipuk menungan aku. Lah iki ketulan demak dhewe. Gede iki jotosi, Mas. Lah ngopo kok jipuk menungan aku? Mati. Lah kira kok anake sapa, ha? Anake wong. Aja. Weh, ora kapok. Iki sapa? Tani, Mas. Kapan Pe kapok ora? Kapok Bu, kapok. Kowe tak jotosi aku kok jotosi wae. Jotosi dhewe. Kurang banter. Ditanya nek sampe ke jipuk menung anakku nek. Boten. Jotosi meh. Oh, loro Bu. Ora ampun. Woi, ampun tadi lho. Apa? Balik yuk. Mama. Lapor ya. Malah aku bener Bang. Oh, aku baru mimpi buruk. Apa nih? Ngono jotosi wong. Wes gak ayo mangkat ah. Mungkin mlayu ki lho. Alah ora kuwi mau ngimpi iki agak asli ya. Penjagung. Bagus penjagung. Makan duit. Siska. Ini Mas Batur habis digebukin preman karena maling. Tur. Apa Tur? Udah.